sumbere piye? Nek bojoku lak sumbere mosok tidak frak. Sumbere piye? Anu aku kangen kuwi lho. Enggak. Piye? Desak-desak. Iya, malah kok dipuluk. Obat jinget ya awak-awak. Ben mambu tak ngetneh. Tapi Mas dirubung wali kok. Ini besok tenan. Nek bawa Maksudnya didawani kan ngantek kok udel. Jadi ben kayak unta. Bismillahirrahmanirrahim. Gunungan diserahkan pelajanipun gimeniko Bapak Mardianto. Diserahkan kepada kita Lurah Minto Darsono. Gunungan sudah diserahkan kepada kita Lurah Minto Darsono. Menunjukkan pagelaran wayang kulit sedang atas dimulai. Selamat menyaksikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hey!
Sripina ning pasewakan Busana Sudra maneka sebab posbeten Udyono yang pandreng kang sarwa rukma Rangkeng manik Narawata Brokrat Banyo Sumirat Penyaring Pejoliwaran Ulirat Pet Sisireng Langit lamun sirang geguru kaki hamilya manungsa nyata ingkang becik martabate sarta kang rugeng kukuh langit batah pengirangi syukur lan wong tapa kang musna mungkur pangwikir pawawah yang Sasanti Amar Sudyarta Pidharma ing reh Kautaman sadurunging dumadi Jagatraya kana muhung gumelaring alam suwung ingkang langkut batang potepi neng ning nes para nikmating pramundhita sinakuting Durgama sasar penggalingan pinitah Purweng Kayun ulun ambuka wiwaraning carita sinungging pelampita dilubit langening budaya luhung biar padang ana sanipaning agesan suwuh para Bata Pitana Rahayu Sagung Dumadi Rahayu Sagung Bawana
Nenggih negari pundi menika ingkang minangka perwakaning kandha? Negari satunggal darbe nama sedasa muhung ing negara Hastina. Yonggat Cahaya, Liman Benawi, ing Kuru Janggala. Pantos yen Praja Hastina kinarya purwaning carita karana dumadi saking bumi ingkang bebanjaran. Dasar Sinara sungapaning toya Benawi tinampi ombak ing samudra dilumaya ingkang langut datang padut. Pedating paningaka pantok uruting Cakrawala waneh-waneh cakri ing dhisik saweneh kinebing jurang terung sela karang kinepung susuing pek silawet yang sarang burung wonten ugi pasisiranter sasana jembar kabetaning pasir gumelar ginaris pinggir tanem tuwuh ingkang murakabi Panggih tatari siap gelar gumelar yayah Rukmi Sari ingkang pinangku ing Pratiwi. Mategalang rikaya mangklung wit-witane para kapendhem para kasimpar para gumandhul yang para wija. Cinawi ketukulan jejampi keng warni-warni temah agawe kasarasaning diri. Ingon-ingon raja kaya pitik iwen sang saya ngrembaka. Siang adlaring pangonan datanpa cinancangan. Wanci serap surya samya mulih mring kandange suwang-suwang. Sinten to jejuluk enata ingkang mengkoni bumi Astina. Nggih, ingkang jejuluk Sang Maha Prabu Duryudana. Ya Prabu Suyudana, Prabu Jayapitana, Prabu Jakapitana, Prabu Tripamangsah, Prabu Gendari Suka, ya Sang Prabu Drestaratwaja. Nujri sajuga sanata miyos siniwa keng sininggil pinaturata lenggah dampar genteng kang pinalipit ing kencana. Lemek batut pramadani sinebaran kang sari-sari. Dinanda wedhari sajebat kasturi ginarepet para bedhaya Srimpi Diyada ingkang samya manggung ketanggung. Sinten ingkang kepareng lenggah lan sanata parampur Hastina Dayang Drona. Ya Resi Kumbayana ya Sang Baratwaja Suta. Sumambung wingking mencorong tejane sasatya dene lintang panggrahana nenggih kadang werda. Narendra nganggo Sang Karna Basusena ya Sang Suryatmaja. Pantareng dangu nampi rawing keng raga ing Mandura Prabu Baladewa bubuh dene hangacarani. Gabyuk rangkulan manem Brama ingkang raga tumuli denajak lenggah jajal. Panggerisipane Patih Hastina Rekyan Patih Harya Sangguri ingkang anyatring pasa jenar Sumambung Rayinata satring tirta tinalang
anak den Kartomarmo. Sawetawis dangu samata dereng kayos pangandikane mangkono sabdane ringkeng dereng kayos sing lisan. Dahat sugeng kayun kayun dawing nata Sinariwang sukma karya harta yang prawana nyopot panggihan samya manuk semeng darwi hartayang rat deneng karokan wabeta Asmoreng jasa yo sekarang ron nanggarami Kosubal sandeng carwi Santo Sagung Kanto Prawiro Anwado Sakata Lemring Pelabuhan ipun mangkono janmo utama tumanem ing sapi
ing saben rikala mangsa mangsa masuk budi lair bentot tapi kasatriyanipun si lohanuraga wek nyomet nyasing sesami yaiku aran wong kang berat agama Kangus waspada ing patra mayayut ayat winasis wasono wasing jiwangga malah tanpa aling alik kang aling kali menganeng rasa prawo
seksi saliring aman hanglangotan tapi nek ku ngarang topo tapaning jiwang sukmo sang bupati Bang Sukmo mangat diluwe mugia tansah jangkung murih kayuwanan ingsun penemban Sukolimo Dahyuan Drona katuran pucuk rembagi mugi kunjuk sanda pepatanipun Bapa Peremban Begawan Drona Peremban oleh semua yang berduduk menyerang Allah cukrek nak lalu tinggi ya mari berbagai pantutung anak Prabu Duryudana katunikan Bapa dan anggen konan pinggir ya ndadosaken suka gembirane manah ingkang Bapa ing Sukolimo wangsul pangastawanipun ingkang Bapa katur nggih wih kula tampi dawa sami-sami mugi kasekecakno pinarakipun Bapa Peremban Sukolimo Dahyuan Drona nok nggih sampun mboten kirang prayogi kok nggih Kakang Repati nganggo Katurang Pujo Basuki rawipun Kakang Awunggo Kakang Repati Basukarno Yai katampi tangan kekali katampi tangan kekali mambaginipun Yai Prabu Kurupati katurupun Kakang wangsul taklimipun ingkang Raka katur Yai Prabu Duryudana katampi dawa sami-sami dipun prayogaken pinaripun sampun boten kirang prayogi Yai Paman apa biyan ndadekake kaget ing atipaken ira paman adoh sonawi cedhak manira ora ketaglungguing paman Patih Harya Sangguni paman kawon nuwun inggih nggih kados menapa to kagiyating manah kula ingkang paman kepatusan nampi timbalan saking Padhik Indra tuwatosipun manah kula ingkang paman tanpa pepindhan angin dupi sampun marak siba wonten ngarsanata raos kuwatos kala wau sirna awit napa kaprabawan panguwas paduka Gusti kula ingkang sinuwun tembungipun tadah wadana nggih bebasan kinurepna wonten ing abahan pinandhukna wonten waras ingkang lumit putung pinalangna remuk sinawataken boten yen ta kula ingkang maman swara ingkang kersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun paman Pati sapa kang madangi pepeten
sapa kang babake rungkut Joko sira paman Patih Haryo Sangguni. Yen sira paman duweni dosa pati, yakti mung kapatratan hukum loro, dene yen sira paman duweni dosa loro yakti jagung paring bermaning Praja Ati. Kawula nuwun inggih matur suwun Gusti. Menapa badhe wonten dawuh ingkang wigati? Ketitik nggih waduka nyaketaken lenggahipun ingkang paman kepatosan nggih Paman Patiya. Ana bab kang perlu ndandharaken pasiwakan. Dimen trawaca penampamu sira Paman Patih Haryo Sangguni. Mara gage maju lan ngangseka sithik sun jarwani sira Paman Patih Haryo Sumpan. Kawula nuwun inggih ngestuaken ingkang dawuh atap para hak sari tuwon tuwon maring Sang Dwija. Kadya dewar jiwa kasing tias dahat kiraning karayanira antuk samyong yat rengganing Prabata roning kadhep pindha pangawening Sang Dwija lunging kadung malengkung katyubing maruta manda Paman nuwun wonten timbalan ingkang dawuh samaniya sawetara paring ingsun ngormati rawuh Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Kawula nuwun inggih ngestuaken ingkang dawuh Gusti Koko Prabu sasak kados kajugrukan mukir sari kebon segara madu awit rawuhipun Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Rayita ngaturaken pasegan para krami mugi kunjuk sandhap pepadanipun Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Duh Koko Prabu Yayi puja perbaginipun Yayi Prabu Duryudana katuripun kakang kula tampi tangan kula kalih kakalungaken wonten ing lungaya kapetekaken mungging Pernaja rumeketing Wardaya mawana arah daging kang yuwana
wangsul pangestawanipun Kakang katur handika Yayi Prabu Kurupati. Lho iya. Kata kedya kalingga murta mimbara kegiatan tumrap kengrayi. Sumrambah berayat Sata Kurawa. Dadosaken kagiyating penggalih. Koko Prabu kepareng tidak rawuh boten paliwara saderengipun menehi kabar dhateng ing Tengrayi. Satemah kula boten saged mapak jumbuh lan satataning kanarindan duh Koko Prabu Baladewa. Nuwun sewu. Saking raosipun Kakang sampun boten kirang anggen paduka mapak prapanipun Kakang wonten pasewakan Ngastina. Lan malih anggenipun Kakang boten ngabari sadurunge niki pancen kula anggap Ngastina niku nggih Mandura, Mandura nggih Ngastina. Dadi ibarate kaya dene suruh lumah lan kurepe dinulu siji rupane ning yen dinikit tunggal rasane. Cekak aos Yayi Prabu Kurupati. Kula sawang pasewakan dinten mangke menika bidulan padatan. Lan malih paduka menika ngutang paduka eling nggih paduka utusan duta kekalih. Sampun negari Mandura ngaturake punang nawara punjuk lan pun Kakang. Sareng kula tampi kula bikak kula waos surau sing nulis nedengipun pasewakan kang wigati wonten negari Ngastina pun Kakang kasuwun kemeking praja Ngastina. Panalipun napa monggo tumetana paring dawuh pun Kakang kebadhe midhangetaken kanthi dewa Yayi Prabu Duryudana. Long-longing dia mangu-mangu Reno tanpa kanen Reno tanpa kanen yang sang tulus mangku sang Yakomo sang Rata Muda Usna sang Rata Muda Usna monggo yen pancen wonten perlu-perlune napa kowe pancen andika Yayi Prabu Duryudana menika nandhang pepeteng tumutana paring dawuh sababipun napa sinten ngerti nggih awit tekanipun Kakang menika saged madangi penggalipun Yayi Prabu Kurupati. Letetro Yayi Prabu Duryudana menika nandhang raruwet tumutana paring dawuh sinten ngertos inggih awit prapanipun Kakang saged melu hangulari Yayi Prabu Duryudana. Nggih. Matur gunging panuwun ingkang tanpa kami. Lan umpami kula ingkang rayi boten paring dawuh sipun paduka Koko Prabu sampun saged ngraosaken nggih. Panten beda sansana pasewakan dung negari Ngastina ingkang sakawit saben pun Kakang menika sabjagong lan Yayi Prabu Kurupati kawontenanipun menika tentrem. Ning niki raosipun kraos
Prim ingkang dipun penggalih Kyai Prabu Duryudana niki napa Koko Prabu sepisan ngangen kopi wangi napa mboten tegesipun paduka dawuh ngangen niku lak kopi wangi paman iki wigati aja trometan nggih nyuwun duka yang to niku timbangane kenceng raosipun monggo dipun damel mendelong terusipun sawetawis anggen kumung kalih babakan jaganing jagat ingkang aran Prangagung Bratayuda Jaya Binangun ingkang gelem boten gelem kedah-kedadosan prangageng kula boten saged bayangke umpami ngantos kedadosan prangipun para kadang Pandhawa kelawan Kerayi ing Astina mongko sami-sami darah sawarga tunggal naksana Koko Prabu Baladewa niku ingkang angka tunggal kaping kalih jumbuh lan dawuhipun Koko Prabu Baladewa ngastina boten tentrem ning tintrim krana kawontenan ngastina kang kenging ya dening jagat ketaman pagebluk mayang koro injing sakit sonten dumugi ning pecah kosok wangsulipun kados ngaten monggo natanipun Kerayi sampun budidaya ngempaken raos angulir budi nyeroyo para pinter para sarjana sujaning budi ngulama Yai Brahmana Resi parikedah nambah yodi ngastina wedine mung gagar wigar tanantuk damel gading alit saumpami kumantil raosing manah kula dumateng kawula tasih negaring astina Semua tembak duduk manggar-manggar Allah cukrek sembunyi apa kakang ora urung kok gaweane pun kakang angger anak Prabu Duryudana ngrembug perkara wiyadi kang napa negara Ngastina iku sing ditempuhke ora liya ya mumpun kakang ya kudu sadar lho kakang iki pancen pakaryaning Brahmana perkara tentrem ora tentrem perkara apik ora apik aja apik ngono ta liyane tembung apik ngono kok ora ana becik iya becik kuwi pancen garapane Kakang Rubayadana kejaba yen ana kang magepokan cecengilan uga kahanan negara Ngastina kang ora jenjem babakan rata prajurit kuwi garapane Patih Sengkuni Sengkuni pancen apa-apa Gusti bagi dhewe-dhewe ibarate bonang iki khusus bonang ora kolong ngantep ngono ning Trana sing rebaki nandang sakit nandang loro kena wiyadi ning jagat kena penyakit apa ora iso nguyuh iki munggah iku dadi prostat kaya ngono kuwi mula pancen disalurke iki penting kita seminggu iki ping pindho iki penting banget kuwi nggo jaga kesehatan sing ngene nggo jaga kesehatan menawa boleh tak kandhani oleh panjenengan ingsun iki mbutuhke aja wikih haraninga kudu samapa ing gati sawe gong kiri ibaratnya jagung kudu dilar ben dituntuli iya kuwi penting kakang penting demi jaga kesehatan iya Koko Prabu
prayoginipun kados pundi nyuwun kali damar paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Yayi nuwun sewu. Purawa Madyawasara samendang tan wonten ing anggarempet anggen kula midhangetaken dawuh ngendikanipun Yayi Prabu Kurupati magepokan jangkaning jagat ingkang winastan Bratayuda Jaya Binangun. Niki panten boten kenging dipun wiradati ning sedaya menika gumantung dhateng pribadi paduka lan kadang-kadang kula para Pandhawa. Ngemuti ingkang winastan Bratayuda menika sampun kaperang dados gangsal kang dipun wastani setunggal perang pamuksa. Angka kalih perang Guntarayana, kaping 3 perang Gojali-Suta. Ingkang kaping sekawan ingkang paduka dawaten Bratayuda Jaya Binangun. Dipun petung kanthi jangkep, dipun hitung kanthi genep ingkang andhalaripun sumbering perkara dumadosipun Bratayuda niki napa? Monggo dipun onceki bareng-bareng, dipun wudari bareng-bareng. Nek aku ora usah diudari, aku cucul dhewe wae. Dadi aku ora tau-tau kok diudari, nek wis ngerti ngono tak cuculi dhewe. Sing ngene wonten dawuh. Apa sing mbok rembug nggih? Radi nyisih kedhik niki. Kagem penegaran ngoten. Bratayuda iku ngandhalani napa namung perkara warisan negara Ngastina. Bola bali wungsal wangsul marambah makaping anggenipun kakang sapejagon lan Prabu Duryudana ingkang drembug perkara negara Ngastina. Cara carane dimen boten dumados perang agung Bratayuda napa kula sampun paring dawuh. Ibarate negara Ngastina kuwi ora beda kaya dene semangka lan monta dipun sigar kapilah dados kalih saperangan dhateng para Pandhawa, saperangan Yayi Prabu Duryudana jangkaning jagat ingkang winastan perang donya kaping 4 Bratayuda menika saged wurung Yayi Prabu Duryudana. Jagat sangat pirang Resang kapirangu menang kok kinempet nyampet resang retna ning bawana resang retna ning bawana yogi tukang walang ati Yogi tukang hati Yogi tukang dengcat Yogi tukang kutu karek yang paling kalian agar tanda muncar Pingonak kakonan
Seramaning wong kang lumpuh tetap rokok tetap guling eling sholat katniko repatah kaya dene satu kang matarangan kaya dene satu kang manggih krama lah menika kawan nanti Narendra Muda saking negari Simbar Manyura jejuluk Prabu Gurdapati jejuluk Sang Prabu Gurdapati minggah tinggil Binaturata Praja Hadina cingak kang samya sumewa Narendra Muda wenang nepuk sirahe wong sak praja Simbar Manyura Tidem permanem pasewakan Hastinata ana kang sami nyabuh jrik lamun nampi dukane Sang Buminata mesem ing wardaya Prabu Duryudana ireh kang dadi pangandikane Kisana kene-kene majo Kisana sira iku sapa lan apa perlumu Kisana kawula nuwun kula pun Gurdapati wingking saking negari Simbar Manyura sinuwun maju Kisana maju eling sholat mika yen wacana kudu manis sang-sang sasana sama saling berbakti lumembak ombak ing segara angon lumut ambek ganggang lumut ambek ganggang baik po
jengan Amit pasang Kalimantan B tinebihna ing tuwak manu mawa tawang tuan sinuwun kula ingkang sowan wonten lepatipun nyuwun gunging samudra pangak sami ingkang saking negari Simbar Mandur ingkang sudi mastani nami kula Prabu Gurdapati. Saderengipun matur kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk mawantu-wantu dhateng paduka sinuwun Prabu Duryudana. Ya, di sana sun tampa gawe legawaning rasaku perlu mapa ki sana ndak sawang semengko pengawak bojro esmu kita mengko gati sinuwun tebih saking negari kula namung kepengin bebantu dhateng paduka sinuwun Prabu Duryudana ingkang kula raosaken lan pakabaran ingkang kula tampi ngastina kenging wiyadining jagat niku sepisan. Kaping kalih kula mireng pawarta paduka mung tansah susah ing penggalih. Dalu mboten saged ilem. Siang sampeyan kula sawang ngelisik saking negari kula. Krana kebaking pengangen-angen menggalih kawontenanipun negari Ngastina inggih ingkang sinebut jangkaning jagat Bratayuda. Dasar kepara nyata. Mboten sisahipun penggalih. Bratayuda le paduka nampi pasuwan kula ingkang kepareng ndadaki. Ingkang angka kalih ngastu ingkang kenging wiyadining jagat niki pun dipun penggalih kanthi lebet. Mboten ngemungke negari Ngastina ingkang kenging pagebluk lebet negari kula nggih kaya ngaten. Cara-cara kanggo sadhane nganggo cara apa ngaten. Dinten niki kula mireng kabar mesthinipun paduka nggih sampun kapireng yen to pamong luhur ingkang nami Semarpun Badranaya nggih Nayantaka niku nedya mbangun kayangan. Nedya mbangun kayangan. Lunganipun Semar saking negari Ngamarta niki ndayani horeking jagat ingkang wekasan sedaya negara menika kenging pagebluk Mayangkara. Monggo sarana kangge pamangkuning niku mawi cara utawi mawi gaman ingkang dipun wastani Pustaka Jamus Kalimasada ingkang minangka kekuwatanipun para Pandhawa. Banjur karepmu kula sowan wonten paduka nderek bebantu le paduka panten manut kang sarta ndahar ingkang dados atur kula niki ampun ngantos kedhisikan Semar perkawis Kalimasada. Banjur kedahipun suwun ngambil kinarya musadani wiyadi ingkang mapan wonten bumi Ngastina. Uta ngitung lintang. Ngenten niku mambanging watu item sileming prau gabus tanggeh kelakone. Niku lek saking sampeyan, ning lek saking kula tetep saged kasembatan carane. Matur srana becik yen ora dikeparengake. Lah niki mawa cara liya. Dipun budidaya pejahing para Pandhawa. Mateni Pandhawa gedhe walati. Pandhawa 5 gedhe dayane. Niku lek dawuh sampeyan ning tetep wonten cara kekuwatanipun Pandhawa mapan wonten piyambun kalih ingkang setunggal sampun lunga mboten dados pamongipun para Pandhawa namung kantun setunggal nggih niku kemudining para Pandhawa mboten liya nata Ndrawati. Angger Prabu Kresna niku disirnakne suwe mijet kowe rantai nggih numpes para Pandhawa dadosaken karangasan kudu karepe dhewe menapa niku saranipun sinuwun. Sang para dewa larpati
Oh! Sang Bala Dewa Narapati Wenaraswara Krasna kalangkunging tresnanira mringkat sang istri satunggal kapisah panggenanipun Gurdamati nggih wonten dawuh Purwa Madya Wasana samendang ora ana karepe nggonku ngrungokke tembungmu sepisan bawa sekawit penak diasake nggonmu bakal bebantu malah kasih kali Prabu Kurupati ning tek-tekane ngendu rasaning liyan adoh saka negara Simbar mengertikan kini warap adol gendong ngono ya warap adol kuangan warap adol katigdahan mbok kira wong kira wong digdaya kejaba dapurmu budeka kupingmu kowe mestine bisa nyawang umpama wuta kang sarta picak matamu ning kupingmu mestine kowe bisa ngrungokke sapa nata Ndarawati sapa nata Mandura Prabu Baladewa kadang yayah rena kok kowe arep ndumpil kuncaning nata Ndarawati Sri